Alhamdulillah teman. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu wal ishrun. Utai makalah kang kaping 5 lan 20. Makalah ingkang nomor 20 iku ngene. Wal maqalatul khamisatu wal ishrun. Utai makalah kang kaping 5 lan 20 iku ngene. Ruya dan riwayatno kok anau sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kharaja iku metu sapa nabi data yaumin ing dalam siji dina. Metu ala ashabi ing atase pira-pira sahabat Nabi. Faqala moko dawuh sapa nabi kaifa asbahtum. Kaifa hale kaya apa asbahtum isu-isuan sira kabeh. Dakhaltum tegese masuk sira kabeh. Dakhaltum tegese manjing sira kabeh fi waqti shabah ing dalem wektu esuk. Dawe sahabat faqalu mongko padha dawuh sapa sahabat asbahna mukminin. Asbahna tegese dadi kita. Aisirna tegese dadi kita fi subah ing dalem wektu esuk. Oleh dadi mukminin hale mukmin kabeh. Billahi azza wa jalla kelawan iman kelawan Allah azza wa jalla. Ini ngabisin nomor 1. Ono sing sama nang. Sin kabeh. Sot ya. Asbahna terus sirna. Ngangge sot to? Sing ganti sot. Aja sing sot diganti apa? Enggak ganti sing ganti apa? Aisirna nggo kata soro ya sirun, sayrurotan ya apa? Aisirna tegese dadi kita, bae kula nggih sin. Ayo bener sing soto. Aisirna tegese dadi kita fi subahi ing dalem wektu esuk. Mukminina hale iman kabeh atau mukminina iku iman kabeh billahi azza wa jalla. Kita ini posisi mukmin. Dadi dawuh Nabi ditakoki kowe piye keadaan asbahna mukminin. Faqala moko dawuh sapa Kanjeng Nabi, wa ma alamatu imanikum, wa ma iku apa alamatu imanikum, te alamat iman sira kabeh. Kowe kok ngaku iman niku alamat apa? Qalu nasfiru alal bala. Qalu mongko padha dawuh sapa sahabat, bukti kita iman nasfiru, sabar kita alal bala ing atase coba. Ail imtihani tikse ujian minallahi azza wa jalla. Kita nak dicoba nggih betah. Wa nasyukuru lan syukur kita alal rakhai ing atase nak urip. Nah lagi seneng nggih syukur. Aili tisai tegese kejembaran fil ma'isyati ing dalam urip. Wa nardo lan yo ridho kita bil qada'i lan keputusane pangeran. Ail hukmi tegese hukum al ilahi kang bangsa pangeran. Ai fi ayanil maujudati fi ayanil maujudati ing dalam kahanan-kahanan sing wis terjadi atau sing wujud. Alamah ya ing atas perkara ya kang te maujudat wa ala ing atas ma. Minal ahwali sang pira-pira keadaan fil azali ing dalam zaman azali ilal abadi tumeka maring entek-entek menapa abadine abadi. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam dawuh antum al mukminuna haqqan. Antum ta sira kabeh wa al mukminuna iku iman kabeh haqqan kelan bener. Nak kowe pancen sabar balak syukur nak seneng lan ridho be qada antum ta sira kabeh wa al mukminuna iku iman kabeh haqqan kelawan hak. Imanan tegese iman mutabikon kang nyocoki lil waqi imane kenyataan. Imanan tegese iman mutabikon kang nyocoki lil waqi imane kenyataan. Warabil kabati demi pangerane Ka'bah. Al wawu te wawu lil qasami krana qasam. Saya kalau terangkan nggih masalah iman nggih. Terus ngeten nggih. Iman itu nggih iman niku kula jenengan jeneng iman lho. Iman billah, iman bahwa Allah itu wujud nggih. Ngeten mau kula terangaken ya. Kula terangno sing radi detail tentang masalah madzhab ahli sunnah wal jamaah. Keyakinan para ahli sunnah wal jamaah termasuk imam ahli sunnah gini sinten Abdul Hasan Al-Asy'ari. Setiap orang itu berhak mengatakan ana mukminun. Saya ini mukmin. Lalu apa kesunatan mengatakan insyaallah? Biasanya wong rada sopan-sopan takok sithik kan muni. Insyaallah. Utang tak sahur ta ora insyaallah. Kamu ora ngarah muni ngono nak kepentingane, tapi nak barang sing penting-penting malah muni
itu kalimat yang sembrono. Karena sebetulnya insya Allah itu nggak boleh digunakan untuk sesuatu yang nyata. Ya, untuk sesuatu sing nyata. Kewajiban iman itu nyata. Seharusnya nggak boleh dong kamu mengatakan ana mukminun insya Allah. Sembrono. Makanya kadang sopan itu elek timbang sing sopan karena barang sing jelas kok muni insya Allah. Lalu ada saja ulama yang selalu cara berpikir sopan. Begini cara logikanya. Mukmin itu pasti fil jannah. Ya setiap mukmin itu pasti fil jannah. Setiap orang mukmin pasti fil jannah. Nah, kalau kamu ngaku mukmin terlalu percaya diri, berarti sama dengan mengatakan ana ahlul jannah. Kita ini penduduk surga. Karena orang mukmin itu pasti ahlul jannah, sehingga karena kita tidak pernah yakin min ahlul jannah, kita boleh mengatakan insya Allah. Tapi orang insya Allah tentang wujudnya Allah, tapi tentang kita ini ahlul jannah. Jika ada pandangan kuat dalam madhab ahli sunnah, ada mengatakan boleh insya Allah, ada mengatakan tidak boleh mengatakan insya Allah. Pun rumah ya. Ini penting kalau aturakan, tapi nak pulau keyakinan pulau. Saya ini rasa insya Allah dalam konteks seperti itu. Gak mlebu swarga Allah. Piye Allah ku wis kadung wujud, kadung zahir, kadung jelas. Kowe ora ahli swarga ora Allah. Tetep ahli swarga ce ora, tetep eksistensi Allah iku adharul maujudat. Iku maujudat paling zahir niku Allah Subhanahu wa taala. Karena hal yang sama kita tidak berani. Misalnya begini, ini ijtihad pulau, tapi ya berdasar dawuh ulama-ulama dhisik. Kewani tak takoki, loro tambah loro piro? Papat insyaallah. Kowe rabi celek apa cahayu? Ayu insyaallah. Pilihan-pilihan sing yakin kan gak tahu muni. Dalam hal yang karuan saja, yang duniawi. Duniawi itu kan barang ra penting. Iku enak sing banget jelas, kowe ra muni. Insyaallah. Kok pas terkait Allah kowe muni? Ini penting kula aturaken. Mulane cara kula nu ora cocok. Kula secara pribadi mboten cocok. Oke. Dua, kalau terpaksa secara riwayat itu ada kata insya Allah dalam hal-hal yang jelas. Kalau terpaksa ada, itu oleh ulama yang jenis saya ini, yang jenis seperti ini, itu ditakwil litabarruk. Bukan makna insya Allah yang taklek, yang menggantungkan hukum ya kersane Allah Subhanahu wa taala. Misalnya orang itu kan mesti mati. Terus kamu ke kuburan berdua macam-macam atau lagi salam terus muni wa inna insyaallahu bikum lahikun. Itu semua riwayat memang ada kata insyaallah. Assalamualaikum assalamualaikum daro kaumil mukminin wa inna insyaallahu bikum lahikun. Terus kamu mengatakan insyaallah padahal kayak mesti mati. Kata para ulama, insyaallah di sini itu litabarruk itu. Karena kalimat ini sakral, ya kita mengatakan kalimat itu untuk cari apa? Bergaya sudah gitu saja, bukan ada taklek karena matinya orang itu pasti. Kan mestinya kan wa inna bikum lahikun, kita ini pasti ketemu kalian, mana ini pasti mati. Mesti no boten. Mesti. Makanya kata insyaallah di sini kata ulama-ulama tidak taklek tapi litabarruk. Litabarruk itu hanya ngalap berkah. Jadi ini masalah-masalah sing perlu kalau terangkan gitu. Terus kalau suwun nak masalah terkait Allah kowe kudu yakin, anu yakin. Nah Allah itu zahir, nah zahir itu begitu jelas wujudnya, begitu jelas eksistensinya, begitu jelas fungsinya, menyatakan ono langit bumi kira sing gawe ya Allah, kowe kudu muni ana mukminun billah. Mulane kados niki sahabat ditakoki ora muna insyaallah, qalu asbahna mukminina napa billah. Ya ora ono riwayat-riwayat muni apa insyaallah ya. Mulane kula suwun wis. Nah soal kowe ora mlebu swarga utawa ora mesti atau swarga ora gelem itu kan urusan kita. Paham ya? Soal swarga menolak napa? Kita itu ora urusane swarga. Biasa wae padha makhluk ora usah jero-jero. Nek swarga ora gelem kowe ya aja gelem padha ora gelem kan malah apik. Sesuai neraka ya ora gelem bisa. Jadi kula suwun nggih, ini penting kula aturaken mergi dawuh ulama-ulama. Kula menangi, kula gak ada kitab termasuk wonten dialoge Abdul bin Mas'ud kalian para sahabat. Intinya singkat cerita itu Abdul bin Mas'ud itu orang yang sangat-sangat sopan.
Saking sopannya dia pernah fatwa begini, beliau pernah fatwa gini. Kalian jangan ngaku mukmin, karena dengan Anda ngaku mukmin berarti Anda sama dengan mengatakan ana min ahli jannah, berarti kita penduduk surga. Itu saking sopannya Abdul bin Mas'ud, sahabatnya Nabi termasuk akabiri sahabat. Lalu sahabat yang lainnya menjawab begini, kulon uji apal tadi. Ya sohibah Rasulillah. Pas itu gak disebut Abdul bin Mas'ud, malah dipakai embel-embel sahabat. Ya sohibah Rasulillah. Wa halil iman illa an nu'minu billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi. Terus ditanya, Abdul bin Mas'ud, kita ini iman ya iman saja karena Allah itu jelas, Allah itu eksistensinya jelas. Ya sudah, kalau mau iman saja. Kita tidak pernah terlintas ketika mengatakan anak mukmin terus terlintas kita mengklaim ahli jannah. Nangis Abdul bin Mas'ud saat itu juga. Nangis. Sodatum, kalian benar. Wa akhta ar-rajul, saya salah. Maksudnya lelaki salah, maksudnya dia. Nangis Abdul Mas'ud, kamu benar, saya yang salah. Karena kebenaran hakiki itu orang ingin ngomong saja. Coba misalnya Mustafa tak bedai, mau 1 juta dapat 1 juta, 2 juta. Kan tidak punya kepentingan kependidik 2 juta. Selain mokal ya soangil lah. Ya ingin waras saya nak siji tambah siji ku loro. Misalnya ono wong Sri mbek Zainab, ayo Dimus. Wah, ayo Sri jelas. Kan ya tidak punya kepentingan terus kudu untuk Sri. Dia kepengen ae nak gak terahum, roh di sing luwe. Ayo. Nah, sama kita mengatakan kowe mukmin. Iman be Allah, Allah iman. Allah ala kulli syai'in teriman. Kita ingin muji Allah karena ala kulli syai'in qadir, muji Allah karena khaliqus samawati. Ya sudah gitu saja. Gak ono wong ngomong ngono terlintas klaim-klaiman swarga. Nangis Abdul. Mulai saya berdasar cerita ini, kula pendapat-pendapat yang mengabsahkan insya Allah itu sebenarnya sudah mansuh, sudah selesai. Bukan karena kita sombong mesti ahli jannah, enggak. Saking dohiri Allah kita mengatakan ana mu'minun billah. Li syiddati dhuhurillah wa li syiddati wujud. Pokoknya seperti itu. Di subuti hujjatiyati. Karena begitu jelas hujjah. Paham sih lo maksud? Lan aja geman wong terkait. Lan suwe-suwe ngono arusak kabeh. Bar salat wis mesti ditompo kok muni wis. Cangkem elek kabeh. Itu bar salat wis. Jumlah wis muni insyaallah iso wae salat merasa ora ditompo. Oh lara kabeh. Paham ya? Ono wong bar mangan tak koi. Bar mangan. Mbok bar makan borang itu bar mangan tapi fungsine ono gunane ora. Iso wae malah madarat kanggo aku. Wae repot ora ono angger swaret ya bar mangan. Soal salah mangan malah mati ya mati ngono wae ora usah. Ora usah ribet to. Jadi saat itu sebetulnya pernah ada dialek. Saya punya kitab dari Abdul Jalal terus ngendikan saya mencabut pendapat saya yang benar pendapat Anda. Artinya seseorang ketika mengatakan ana mukminun itu sebetulnya ingin menjadi hamba Allah, ngakui eksistensi Allah, ngakui nah Allah begitu jelas zat yang harus kita ikrari wujud. Ora ana kaitane saat itu kita ngomong mengganti kata ana min ahlin. Ya padha lah misalnya sampean ngapal Al-Qur'an, saking senenge Qur'an ta. Ngapal Al-Qur'an kan nggih ngapal lo. Kok mlete lho nak lali dosa gedhe. Ya itu kan saking senenge kita ngapal Al-Qur'an ya muni ngapal. Ben Mekah yo pengen, rasa buktine opo ya bukti bareng kepengen kok. Ben melarat wis, ora usah muni. Napa? Wis. Jadi kalau suwun gitu, terus ini masalah-masalah sing cara kula setahu saya dalam tradisi sahabat, tradisi wali, tradisi orang-orang soleh, nak terkait be Allah itu do pede, do percaya diri. Ora kok kita karena mesti min ahli jannah, tapi saking dohire wujude Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan disebut wal awalu wal akhiru wal zahir. Allah itu begitu zahir, begitu jelas. Sampai wong sing goblok, lonte, maling wae gampang ngakoni wujude Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane kadang-kadang Nabi ngendikan mangko la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Mergo wong maling lah iku ya gampang ngakoni wujude Allah. Kaya waling kok takoki siji tambah siji yo muni loro. Lonte yo muni loro banget jelas nek siji tambah siji ku. Copet yo muni loro, rektor Al-Azhar yo muni. Takoki Allah yo padha, rektor Al-Azhar takoki Allah ku pira yo muni siji. Takoki copet sing kecekel yo muni siji.
Iku ora kok perkara Allah mihak wong fasik ora hadis iku ora ana kaitane Allah mihak wong fasik mboten. Allah saking jelas, wong kliru wae bener. Paham ya? Wong kliru wae bener. Saking jelas. Mergo wae iku adzahir zat sing begitu jelas. Paham dadi kudu ngerti ngono mulane ana hadis wa insana wa insaraka. Ora kok nabi ngolehno zina mboten auzubillah. Tapi artine sing ngakoni eksistensi Allah meneh nek wong saleh sing bendina ngoro masjid, sing bendina ngaji jalalan ngalor ngidul. Sing ora saleh wae ngerti nek Allah iku pengen. Mane pangeran niku ana wong saleh tukaran mbek wong dolim. Yo kadang-kadang perkiraan bela sing dolim. Perkarane sing saleh iku wis iman mbek ngamale, sing dolim cek percaya mbek pengen. Masyhur ana wong saleh maksudna wong dolim. Sing dolim nih Gusti elek-elek niki kula ki kawulane. Jadi kan dia ngakoni elek. Sing saleh ora Gusti. Wong dolim ngono jenengan pate. Jare pengiran sing gawe aku ki cangkeman. Aku pangeran opo warai kuwi. Akhirnya bela sing dolim, mergo sing dolim cek ora apa pangeran sing saleh wis ngatur pangeran. Ngatur pangeran bejaluk pangeran apa itu? Apik sing njaluk sing dolim ngatur pangeran intervensi kula iki saleh. Di musuh wong dolim kudu mbok menangno kula lho pangeran opo intervensi. Terus singgung pengen. Ana jegeman donga tenanan. Iki intervensi pangeran, paham. Maksudnya tenanan sing ngatur, tapi nak tenanan tawadhu. Terus terakhir muni, "Pun mboten jirat sebadanilah njen kula trima kawula, dosa kula kathah jos berarti." Ya alhamdulillah rati sebadani tenan. Tapi nak dongam terlalu percaya diri nganti ngatur pangeran tak jamin ra mandi. Pangeran paling gak seneng diatur paling. Gak seneng. Tapi nak kowe ubudiyah pemawulan yang pangeran seneng pangeran. Ya eling-eling ya dadi di antara sifat Allah iku adzahir ya wal awwalu wal akhiru wad dhahir. Bahkan nak cara kitab-kitab hikam bal adharu min kulli dhahir. Bahkan Allah itu lebih jelas dari semua sesuatu yang sudah jelas. Iku apa adhar lebih apa? Lebih. Nah, ya misalnya sampean saya yakin wujud kemudian misalnya kayak angen-angen. Aku zaman Indonesia no Jepang nanti kan urung lahir. Jadi angen-angen nah. Aku zaman Mojopahit itu nanti orang ono. Terus omben niku ning ndi aku ya bar gempa bar kiamat terus ning ndi. Kowe angen-angen ngono wae terus wujudem ketok tanpa eksistensi ya to. Kowe misalnya angen-angen ngono, aku zaman perang mek Londo, zaman Mojopahit itu nanti. Kan yo ora ono, wong Ita itu ini kan yo ora. Terus kayak angen-angen nah kok Ita itu sok ben itu tahun 2050 nanti. Kan wujudem gak jelas. Zaman aku ora ngono, iku wong ya sudah mangan, negara ya wis ana diatur ke pangeran. Ya apik-apik. Bareng kowe ana Ita itu seakan-akan tanpa kowe iku donya kacau. Mbak mlete. Lare ke dadi kiai yo ngono. Zaman agama ora ngono kowe yo mlaku. Zaman wali songo yo wis mlaku tanpa ana kowe. Sebenarnya ana kowe ra piye-piye meneh. Ada pe mati agama piye tak tinggal. Ora piye kok sembrono. Mulai dhisik agama diurusi pengen. Ditinggal wali songo agama mlaku terus mau tinggal kowe. Tambah mlaku. Malah apik Mas. Coba tinggal kowe malah mbok bisnisno. Seneng wali ta ora? Seneng wali melok rombongan. Luwai sithik ben ngerti hake guru. Iya kok malah tokono bareng. Nah seneng wali tapi mau ya apik asline. Sing elek golek ibadi. Ya tapi bu gedhinge ora oleh sing ramekno ziarah iku ngomong golek ibadi. Mergo sing ikhlas ora tau ziarah. Lha nek urip wae. Wong ikhlas iku mari ra maju. Wong ra ikhlas mari kacau. Wis zaman akhir. Lane bener ketikane ulama-ulama anna suhalka illal alimun. Kabeh manusa wis rusak kecuali sing alim. Wal alimuna halka illal amilun. Sing alim ya rusak kecuali sing iso lakoni. Tapi wal amiluna ya halka illal muflisun. Sing iso nglakoni ilmune ya rusak kecuali sing tapi terakhir ditutup wal mukhlisuna ala khotorin azim. Sing ikhlas yo bahaya padha wae perkarane mari donya macet. Aku mau ziarah wali songo nak golek badi mari ra ikhlas. Mau salat ning masjid ketok wong mari ra ikhlas. Ndelek kabeh masjid sepi.
sedekah mau diketokno wong, akhire ra ono teladan, akhire tanggane nyangka nak kiai niku medhit. Mergo ora tau ngetokno sedekah. Sak desa medhit kabeh anut kiai. Padahal kiai ne mau ketok berdiri riya. Mane ikhlasu ala khotorin azim, pada bahaya yang besar. Mulane kula sering misai Mustofa sengaja ngetokno elekku. Mergo nak ketok apik tok mari riya, Mus. Dadi tak ketokno elekku. Nah, termasuk korban iku salam ning ngarepku. Kok nak ketok elekku mana terlalu wali. Dadi tak kurangi waliku tak liwati musoi to Mustofa. Iku enak dekne kelas untuk ganjaran. Aku yo untuk ganjaran meneh perkara dadi Mustofa untuk ganjaran. Dadi waline Mus perkara. Jadi poinnya tambah meneh mergo ternyata prospek no. Jadi wong iku kudu ngerti. Jadi nak nuruti ikhlas iku ya kacau tenan. Dunya kacau. Ya tapi kudu ikhlas. Tapi ikhlas yo ala khotorin nanti masih ada bahaya besar. Lah terus piye? Gus ora piye biasa gitu. Urip wae sok anger urip kabeh kersane pangeran. Sinas sholati wa nusuki mahyaya mamati lillahi rabbil alamin. Kowe urip yo kersane pangeran, mati kersane, sugih mlarat kersane, kowe alim yo kersane pangeran, kudus kabeh senak niku pun makom paling dhuwur wis. Lah nek ora iso nglakoni ning ati ge pujian ngono ae. Kok angel temen nek iso nglakoni ge kaya apa? Pujian radi billahi robba wa bil islam dina wa bi muhammadin bi yawwa rasulullah. Jare kiye-kiye dhisik ngono jare Mbah Maksum. Mbah Maksum lasem niku takoki kanca kene. Sum, wong kancane ten nanya jarang. Sum, kowe nek bar salat tek wiridan. Udah ikhlas no. Padung santrimu akeh to ape salam langsung mlayu isin. Jare Mbah Maksum, iya pertama isin santri, mosok kiai bar salam langsung mlayu. Suwe-suwe ra lali. Pas lali iku ikhlas. Jadi kalau tadi saya ikhlas iku lali. Lah nek sedekah terus, saiki sedekah kok sedekah sesuk lali. Lali demi apa? Mergo wis spontan. Nah, iku ikhlas. Lumayan 10 lali pisan kan. Paham ya? Wes kok kowe ono jalalan ngono ngaji terus. Sesuk nggo kitab otomatis. Oh iki wayahe opo sing nggo kitab. Wis niate opo ora roh pokoke berangkat. Lah pas lali iku yes. Paham ya? Jadi agar lakoni terus susah ahli. Pas lali itu Kala dawuh sapa Ba'dul Arifina sebagian ngomong sing makrifat, As-sabru te sabar iku salah sumakomatin. Iku telu pira-pira makom. Telu pira-pira kelas. Ya kelas men atau kelas wae makommu kelas. Siji tarkus syakwa yaiku ninggal wadud. Ciri utamane sabar iku ninggal wadud. Wa ya tawi iki makom utawa ya te hadhil darajat iku darajatut tabiin iku derajate para tabiin. Ya pokoke tabiin itu generasi sausé sahabat pas niku disebut generasi napa? Tabiin. Nomor loro warido lan ridho bil makduri lan barang sing dipedir pangeran. Wa ya utawi ridho utawa darajatur ridho iku darajatus zahidin iku derajate wong sing zuhud kabeh. Lah nomor paling puncak wal mahabbatu lan seneng lil ibtilai maring diuji. Mergo sing nguji ku ya pangeran. Nah tengene hikam diterangno wong nganti protes kena coba iku mergo ora mikir sing gawe coba iku sapa. Mau ngerti yang yakin sing gawe coba pangeran mesti dekne isin ya protes. Mangsamu sing gawe coba. Mangsamu sing gawe melarat sapa? Ya pangeran. Sing gawe bodho sapa? Pangeran. Lane bodho do tenang wae iku disrido iku jenenge sape. Ngerti sing gawe bodho iku pangeran. Lane bodho lan aku yudo banter rido tenang ae. Perkarane saking dhuwure makom. Mane kula seneng guyu. Piye-piye guyu iku khase wong rido. Ibadah paling dhuwur rido mbek kodok. Nah timbang keng ngeluh bodhomu melaratmu diamu bojo malah ra barbar. Satuk rido napa? Bojom judes sing gawe sapa rong jajan. Pangeran. Bojomu banting piring sing gawe sapa? Pangeran. Piringnya pecah sing gawe sapa? Ya mergo pecah niku. Iku kabeh kersane pangeran. Piye kudu rido. Kuna rido wali. Lah nek ngamuk degradasi waline kan. Ka ono wali kok ngamukan. Wal mahabbatu lan seneng lil ibtilai maring coba. Wa ya utawi mahabbah lil ibtilai darajatus siddiqin iku derajate wong sing banget benere ning pangeran. Mesti banget benere carane muamalah ke pangeran. Fa fil hadis mongko iku tetep ing dalam hadis dene dawuh ngene. Ubudillah alar itu.
Ubud nyembah sira Allah ing Allah. Kowe nyembah ku ala rito, ing atase rito. Kena nyembah pangeran sing sumeneng, sing happy. Fa ilam tastati, mongko lamun ora kuwasa sira ya fa fi sabri, mongko paling gak kowe sabar alama ing atase perkara. Takrohu kang gedeng sira. Fa ilam tastati, mongko lamun ora kuwasa sira iku ngene, fa fi sabri, mongko iku tetep ing dalam sabar alama ing atase perkara takrohu kang gedeng sira. Sabar iku khairun te ana kaapian. Dadi khobar muqaddam mubtada ma'khar khairun te ana kaapian, kasirun kang pokoke kula suwun nggih pokoke urip sing rido. Mulane kula niku bangga nggih seneng gadah bapak-bapak. Bapak niku nggih guyon. Nanti apa kapundhut pun. Kula riyen nggih tak anggap biasa, katene biasa itu tak anggap watak beliau. Tapi kula tambah tuwa niku tambah ngerti pancen ngelawan nafsu niku berat. Kowe kadang wis di duwe bojomu rewel, kadang bojo wis konaah dhuwit akeh tanggamu rewel, kok ora tanggamu karyawanmu rewel. Kadang awakmu dhewe rewel sing sering ya awake. Tapi kan biasanya wong mau nyalahno awake. Sesane itu salah wae sekelilingi. Karwan santri goblok kadang salah metodene kiai. Santri goblok, kurang apane aku? Yo kurang telatene kiai niku. Pancen wong paling seneng nyalahno wong liya iku. Mulane kula mau nyalahno sampean goblok, iso wae pangeran nyalahno kula. Salah metode kok nganti wong kok goblok. Nek wong mau nyalahno wong ku mau. Daripada kowe mikir ribet, wis pokoke rido mek kodok. Ra ciri khas rido paling gak yo guyu. Ya piye merengut iku ora pantes. Lha kula nu sering lho, niki kula cerita teng awak kula piyambak. Kula dalam banyak hal di rumah Imam Syaroni. Sing duwe silsilah ngantos Sayyidina Umar bin Khattab. Kata beliau gini, seorang alim itu nak gawe contoh ada muni aku. Jagani nak menawa salah, iku sing salah ndekne ora pengira. Jadi sajane iku salah kaprah. Niki kula nembe buka tertutup. Kula jarang ngomong itu, jarang sekali. Kula kan wingi Muharram sering tirakat nganti sakniki, niki pun safar, dadi rileks. Kadang-kadang wong alim ngeten nggih Fuad, iki rumono tenan. Kadang-kadang wong alim saleh itu sithik-sithik menurut Allah lan Rasul. Menurut Abdul Qadir Jilani, menurut Imam Ghazali. Itu riskan. Riskannya adalah ya kalau itu betul begitu. Mansus, eksplisit, mansus seperti itu maknanya. Makanya kata Imam Syaroni, dia punya riwayat sampai Sayyidina Umar. Dalam hal-hal yang tidak serius dan potensi salah, sebaiknya semua orang alim itu bilang kultu menurut saya. Jagani nak menawa ora bener iku ora Allah lan Rasul sing dadi korban, tapi kue dhewe sebagai wong alim. Sehingga sebetulnya wong alim sing muni saya itu lebih sopan karena jagani kalau ada salah itu salahnya di. Paham? Taruh saja misalnya wong alim jenis kapitalis. Ya ono wae wong akeh. Terus ngomong ngene, "Cung nek kepengin utawa kula ngomong ning wali murid. Misale iki Misbah anak mondok ning nggonku tak omong, "Pak Misbah anak-anak sampean kepengin cepet alim." Wasele sing akeh. Jenenge wong nak duwe akeh wayem. Jenenge bocah nak kurang duwe gak ayem. Wong kowe sing tuwae nek ora di dhuwit gak ayem. Wis ora di dhuwit ngapal kan berat. Oke. Pendapat itu kan yo ono bener e. Nyatane wong nek ora di dhuwit yo bingung tenan. Tapi kan pendapat semi kapitalis. Kowe kudu muni cara kula, apa meneh wae? Aja kok muni ngene, cara Allah lan Rasul. Urusan dhuwit sing gowo-gowo apa mbek. Paham lho maksud. Kowe mung muni cara kula jagani nek ana salah iku. Wong cara aku wae, salah ra wis. Dadi ra oleh gawe statement sithik-sithik muni qala wa rasuluhu dalam hal yang tidak mansus. Jangan-jangan kita salah dalam mengartikan kehendak Allah dan mulane wong khusuk-khusuk secara akademik itu paling rawan bener dalam konteks akademik. Mergo sering mencatut Allah dan Rasul. Kadang gak pas. Paham ya? Kadang wah itu repot. Nah kecuali mansus. Mansus itu dinas. Tapi nak kesimpulan mafhum enggak boleh. Masyhur itu dalam cerita Mizan Kubra. Pendapat Umar itu sering benar. Bahkan dalam sejarahnya zaman beliau masih menangi Kanjeng Nabi, pendapat Umar itu sering jadi wahyu. Artinya sering itu delala usulnya Umar itu direspon Allah terus jadi apa? Wahyu. Masyhur itu beliau begitu bangga. Wafaqtu Rabbi fi salasi marratin. Saya pernah sependapat dengan Tuhan dalam 3 kejadian. Yaitu masalah Asra Badrin,
masalah ittikhadhu maqam Ibrahim apa? Musola, terus 3 masalah hijab. Itu masyhur di kitab-kitab tarikh. Nah, terus setelah dia jadi khalifah, dia sering benar. Sering benar terus sampai orang yang kultus beliau itu kalau Umar berpendapat itu sampai hadza hukmu wa rasulih. Sampai dikatakan hadza hukmu wa rasulih. Padahal pendapat Umar ketika dia jadi khalifah. Umar marah besar. Ini ruangno sing biasa muni-muni Allah Rasul sing goblok tuh tapi jadi hidup muni. Nah kowe ra apa-apa wong gak yakin bener ya. Enak kaya wong ora terkenal alim ku enak. Muni Allah ya ora ono ngandel, muni Rasul ya ora ono sing ngandel. Muni pendapat pribadi malah wong ra doyan. Kowe ku sapa kok muni menurut angel. Mulane kowe potensi mlebu swarga tinggi kan kesalahane ra bakal dadi panutan. Jadi gak mungkin wa adul menyesatkan kan gak ono sing anut. Mulane wong saleh, wong alim mbek wong ra alim, ajane potensi mlebu swarga dhuwur sampean, Kang. Perkarane nak salah ora ono sing anu, dadi enak. Tapi salahe kakean cukup mlebu neraka. Wis cukup mlebu neraka, salah tok wis cukup. Terus kata Umar itu masyhur. La taqulu hadza hukmu wa rasulih, walakin qulu hadza hukmu Umar. Kamu jangan pernah ngomong ini hukumnya Allah dan Rasul, tapi katakan ini hukumnya Umar atau fatwanya Umar. Jika benar dari Allah, jika salah dari pendapat saya. Makanya fa in kana sawaban wa min Allah wa in kana khotoan fa min nafsi. Kalau benar dari Allah, kalau salah dari diri saya. Terus itu jadi sunnah. Semua mubalek, semua kiai, semua karangan kitab ada tradisi kalau benar dari Allah, kalau salah dari diri saya. Cara aku pengarang kitab ngono aku dadi penyarai wis roh mesti kowe sing salah sapa. Dan Umar juga beberapa kali salah dalam masalah fatwa hukum. Ya tentu salahnya Umar tidak kayak salah kita. Yang dibenarkan oleh sahabat. Akhirnya semenjak itu ada kontrol. Ya biasa, kalau mafhum ya jadi dikontrol. Biasa misalnya saya Abu Bakar di pendapat dikontrol Umar dikontrol Utsman dikontrol Sayyidina Ali, nanti Sayyidina Ali dikontrol Zaid bin Sabit. Maksudnya kontrol yang saling menghormati gak masalah. Karena bias. Kenapa? Bias. Saya contohkan aja ini jadi majelis ilmu nih, terutama masalah fikih karena fikih itu sensitif. Majlisul ilm. Kowe wani di pendapat kayak saya begini misalnya. Ini masyhur. Sayyidina Umar itu pernah mengatakan begini. Ya Hajar Aswad. Alim tu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Walau la anni Rasulullah qabbaltuki Rasulullah qabal tu kama qabal tu. Sebagian riwayatnya pakai mudzakkar, ada yang pakai muannats. Terserah lah itu lafaz-lafaz gitu memang kadang domirnya mudzakkar, kadang domirnya apa? Muannats kayak lafaz-lafaz hajar. Isinya kalau di Alfiyah itu majaziyut ta'nis. Saya tahu kamu itu hanya batu. Ya namanya batu ya la tadurru wa la tanfa, enggak ada gunanya, enggak ada madharatnya. Cuma saya melihat Nabi mencium kamu, maka saya anut-anutan nyium kamu, tapi bukan berarti saya yakin kamu ada manfaatnya. Sayyidina Umar begini tentu benar. Ngendikan gini tentu benar karena dia itu menangi. Ketika Nabi mencium Hajar Aswad itu dikomen, dibully wong kafir-kafir. Unzuru ila Muhammad. Nah anak budal Hajar, wa ya budul Hajar masyhur. Delok Muhammad. Kene sing nyembah watu ngusap-ngusap watu ra oleh. Dene ngusap-ngusap watu. Dadi Sayyidina Umar kuwi trauma. Ternyata ngusap watu dibully wong kafir. Malah ada dene nak ngusap mesti dibully, ngomong dene. Jadi ora donga tapi komen. Iku cerita ilmiah kira usah lebokno ati. Kok kan rangnone keliru malah repot. Tapi mbok pidato yo. Tapi rangnone keliru tanggung jawab ora aku. Aku cek bener. Ketika Sayyidina Umar ngendikan gitu, dibaroh, lama sekali dia kalau ngomong seperti itu. Lama-lama beliau itu ditegur juga sama Sayyidina Ali. Ya Amirul Mukminin la taqulu hakadza. Kamu jangan komentar gitu terus. Fa inna hajarul aswad yamilu wa fi ardi. Faman sofahahu fa ka'annama sofahahu. Kamu jangan ngomong terus, ngomong begitu terus. Piye hajar aswad yaminu wa fi ardi. Wong sing tahu istilah nyeker hajar aswad itu udah karo biat ndek Allah Subhanahu wa taala. Semenjak itu ya sudah, akhirnya banding. Nak kira-kira kultusnya berlebihan nganggo madzhab Sayyidina Umar, nak ketoke rodok mandi yo nganggo madzhab Sayyidina Ali. Ya sudah seperti itu. Dulu itu biasa gitu.
Saiki gak wong alim debat terus nang-nangan di situ biasa gejul-gejul kan biasa. Mulane kula wong alim seneng guyon, perkara nek guyon nek dibantah wong ora mlebu ati. Sawangane khusuk nek dibantahi. Oh, itu kan gak jelas. Fikih sing jelas sing mansus, nak mafhum itu gak jelas. Mafhum itu kan pikirannya ulama. Itu mesti beda-beda cara pandang ulama. Beda-beda. Karena mafhum, napa? Misalnya ngeten, Mustafa tak bedheki. Mus nyembelih pitik. Nak kok gulune sah ta ora? Kok itu lho. Unuk itu apa? Kok guri. Gak jawab saiki aja isin kowe. Liru lah Mustafa wae. Ayo nyembelih pitik kok gulu kok mburi. Kene iku nak bahasa Arab kene iku kan unuk. Mboten nak niki nakher nak sing mriki niku. Nggih, nak sing kok ngarep iku nakher, nak sing keburi iku unuk. Nyembelih pitik kok mburi terus nganti protol sangar. Mus. Mboten kadang iki. Nak cara kowe nggih, Pak. Salum loro akibat depan. Ide ditugoni guru wis tukaran. Ya paling yo. Nak cara ki wis bahasa mboten. Milih iki. Mboten. Ya buat kalah. Loro. Mas Abu sahur. Sahur ta. Padha meneh. Loro-loro iki kroninan. Mantep dia. Iki polling hadirin. Sahur. Lho pakai semunisa. Dasar eman PTE. Kadang munisa iku nafsu, Kang. Mergo eman. Eman PTE ora kok mergo hukume, tapi eman. Nah itu seperti itu mesti mafhum nggih Misbah. Ora bakal ngono iku Nabi ngendikan nganti jelimet ngono ora bakal. Makanya sampai sekarang tuh jadi debat. Jadi kowe sudah ulama kabeh. Lah khilaf ulama yang munisah mbek rasa. Guys pinter mesti khilaf ning mulo rodok. Yang karuan sah itu lewat nafar. Karena semangat nyembelih itu kalau madzhab Syafi'i kan dua, qatul khulqum sama marik. Wadijen itu mukhtalaf alaih. Kowe sing biasa nyembelih ku piye lho? Pitik ku pira to, Mas? Khulqum sitok, gorok apa ngono, gurung iki. Terus marik yo. Cangkem toto. Kakean no. Mok sitok iki. Sing toto-toto tuh wajib cuk. Gak sing wajib putung itu kan mau khulqum, mbek mari ku girdine. Iki kan biasa mudin. Napa nek iki mari? Mboten gurine napa pinggir? Jejen. Berarti mau loro tok to? Terus wadijen kan sunat. Kan bahasa Arabnya mau tok itu khulqum, mari, wadijen. Aku ora ilmune ta ora tau nyembelih pitik, dia yo ora pantes mesti ngongkon-ngongkon. Nah, jare Imam Syafi'i ngene iki, ya buat cara berpikir. Lah anak saiki diketok kok guri. Kok guri ku kok jidok ya cara bahasa Jawa. Kan logikanya gini loh, tak warai bingungnya ulama tuh. Sing diarani nyembelih iku kan mateni barang urip. Paham mesti? Ki mau sing menisah ta sing ora? Ora sing muni ora jadi. Ki sing menisah sing ora. Seksene ya. Ini termasuk raiman pitik. Utawa darani rasa bedene terkenal hati-hati tiap nyembelih pasrah dekne. Berarti ya. Ya sing darani nyembelih itu kan memotong hewan hidup menjadi mati dengan cara yang syariah. Seorang lagi dengan cara syariah. Nah, kalau disembelih kok guri, itu kan bisa saja pitik wis kesemper. Wis kesemper setengah mati. Pas wayahe tata rukune nyembelih, posisi pitik wis darani gak duwe hayat sing mustaqir. Rada dukung Mustafa ge, Pak. Tenang engko tak dukung ge, Pak. Iki mau cerita iki sing tak baleni nae yo. Mustafa senajan to ya ora iso nerangno tapi tak terangno. Ya sing darani nyembelih iku kan membunuh pitik urip dengan cara syariah. Berarti syarat pokoknya masih punya status hidup. Nah nek di fikih disebut ono hayat mustaqirrah, ono hayat harakatul matbuh. Ono hayatul matbuh.
Aku tahu roh isfake mus, jadi cek iso sisa-sisa alim gue cek cukup gue nerang nopo gue cek cukup. Mbak gue nerang ngomong karena akhir sopan, Insyaallah ya cek cukup. Tes. Pitik gue mau sembelih kongguri mau hongok. Iku kan potensinya wis kesemper ta ora? Oh kesemper mus, jajal lebih gue. Kesemper ta ora gue so gini? Klenger, saya Mustafa klenger ya. Barang klenger pas wayahe zakatin syariah, penyembelian cara syara yaiku qatul khulqum wal mari wis mati. Paham tak maksud? Dadi ngeten pun kula balen malih. Yang disepakati ulama untuk nyembelih iku kudu ngetok khulqum. Paham ya? Sing dekati disepakati ditambah mari, sudahlah khulqum sama mari saja sing aman ya. Itu disepakati, kefiah itu berarti semangatnya yang penting khulqum mbek mari tugel. Oke. Tapi pertanyaannya adalah, tugel iki sakwise mati mergo dihongkok-hongkok pemburi. Komen nak pesone wis kedol terus roh jenggote Mustafa kesemper pitike. Kan iso wae roh kowe terus kesemper pitike. Wis jenggoten nggo pitike kan medeni. Pitike insak. Kalau melihat potensi itu, maka potensinya tidak sah karena dia mati sebelum disembelih. Karena ketika pas hulkum keketok, dia posisi ini matbu sudah mati. Mati itu maknanya tadi, nak urip-urip ngene-ngene kan itu kayak Pak Tuis dihukumi ya hayat harokatul matbu. Ya. Wes. Tapi jari Imam Syafi'i sebagian pendapat mengatakan sah. Alasan Imam Syafi'i selagi pitik itu cek gerak-gerak jenenge urip. Cek harokatul matbuh, cek menculat-menculat, pokoknya harus gerak itu jenenge bukti urip. Lah kira-kira pas keketok hulkume mbek mari itu kan posisi cek budi, berarti cek urip ta mati. Cek urip. Itu sampai sekarang ulama debat karena tadi. Nak delok jual beli bener Mustafa ora sah. Misalnya ono pitik wis pola. Paham Mas Abu yo, pitik wis pola. Top, Mus. Untuk kowe. Wis mati betul, Gus. Gak mungkin ono pitik wis budi ngono iku diarani urip. Tapi saiki takokno dokter ahli hewan. Dok, pitik ini urip tak mati. Urip anggere niki urip. Jajal delok denut nyadi ra isih urip. Terus dicekel cakare isih gerak. Artine nek delok nyatane isih urip bener ke Fuad, ya sah wong nyatane isih urip. Paham Mas? Sehingga sampai sekarang kula gadah kitab namanya Bidayatul Mustahid wa Nihayatul Muqtasid. Kitab karangan Imam Qurtubi ini. Imam Qurtubi itu dia dilakabi Syafi'i Shaghir, saking alimnya disebut Syafi'i Shaghir, Syafi'i kecil. Itu kaifa idza dubiha masalan min qafal. Bagaimana hukumnya pitik yang disembelih dari qafa, dari jidok. Itu lama khilaf seperti itu. Jadi santriku sudah bener memang khilafnya sah dan tidak sah. Karena tadi delok nyatane kan rung mati kejet-kejet. Ya tetap jenenge urip. Nah jenenge urip ya urip kok urip berarti nyembelih kewan urip. Tapi urip sing ngene iku kan ya ora pati urip. Malah ngerti saiki kula ngerti takoki tiyang kampung. Wis bolak-balik nggih Pak, terus ra trimo tau. Nak sing takok kok wong awam, ono pitik wabrak mobil wis sepeda motor. Tapi pitik cilik, halal Gus gak. Tak muni gak halal udah ora keberatan, baru pitik jago. Ditu wabrak kucet, halal Gus. Kita jawab haram mesti ra ikhlas. Wong kula terkenal seneng guyon, salah langsung. Tapi ya wis nyuwun sewu kira-kira dibarollah tetep mati gak. Wong ndase wis kares. Wis ngene wis paham. Anak cilik ngono wis do ikhlas kok. Barang pitik jago. Utawa wedhus. Lah takoki Lek Lukman, riyen kula niku ning pondok iku sering kancaran wong kampung-kampung sing ya rada ngono iku wong kampung. Iku nak kepengin mayoran, tapi aja tiru. Wong kampung sarang nak kepengin mayoran. Kan wedhus kan diceluk ya. Ngono terus digolaki. Gusake keserempet. Bareng keserempet itu disembelih. Disembelih sing duwe diparani. Lek mau wedhus itu keserempet terus. Untung tulangan aku lek. Ya wis separuhan cung.
Ngono iki udah rada iso ngaji tak Gus niku halal ta ora. Lah kok lakoni kok takok. Tapi halal Gus akhire rido wong rido. Lah wis ngono ra rido iki. Ya kadang ora kebeneran, Bos. Wetes pas dase wah bareng. Wah, sesuai rencana ra. Makanya ulama sampai sekarang tuh khilaf. Kalau misalnya pitik ditabrak sepeda motor atau mobil, kan iso dikira-kira to kayak misbah. Misalnya kepletes ndase nganti roto. Tentu mbah piye tradisine kewan kita ora roh. Tetep kan yo kejet-kejet. Mbok kejet-kejet itu koyo buntute cecek kok masih ora kumpul awake tetep kejet-kejet. Lah terus koyo ngono iku mbok hukumi urip kan yo ngani ngono, yo karuan ndase wis. Napa? Roto. Tapi nak keserempet bos yo. Dase ya ora pati apa? Riyak. Jago lho, sak pitik cilik kan dua kelas. Bangkok bisa larang. Kejet-kejete kan iso trauma, iso manjen meh mati. Terus secara fisik kan urung payat teman-teman. Lah aku agar takok ikon halal. Agar kita wong awam muni halal. Halal. Tapi nek kok santri kok Mustofa para khusus ya ngono kok pangan. Saya pernah ditanya oleh seorang kiai juga yang sudah alim, dia tanya saya, Gus kenapa sih jenengan kalau ngendikan itu kok mesti ada halalnya? Sirinya apa? Terus saya jawab gini, problemnya itu naik pitik gede gitu, pitik gede jago atau wedhus. Dalam agama itu kan sama-sama ekstrim, kayak bodoh khilaf Senin atau nopo Selasa. Kowe milih yakin bodoh haram poso, nak meyakini jek Ramadan halal haram. Bodoh. Kan enggak punya pilihan. Kalau balen iki, Senin keyakinanku 1 Syawal. Aku oleh enggak toleransi poso? Enggak boleh karena bodoh itu haram. Sekali saya yakini bodoh haram. Nah, aku meyakini jek poso haram. Problemnya agama itu mengharamkan orang makan batang. Iso wae gak sah tenan koyo madzhab Pak Mustofa. Berarti kemangan batang. Iso wae halal tenan berarti kowe mubadzirno rezekine pengiran. Kan sama-sama haram. Mulane pemene jago. Lho tenan Mas, wong iki akhire nyucup aku walah jenengan berdiri alim tenan sak sembrono. Wis diakoni wong akeh kowe terlambat ngawur. Nah, kenapa kita butuh khilaf? Karena memang ya repot. Pitik jago, pemenang pitik andalan wae rondo misalnya. Pitik andalan wae fakir miskin. Pitik andalan terus mati kok hukum ikan. Haram yo sakit. Man pitik arang-arang ae bedak mana kiman. Makanya potensinya itu sama. Nah, sekarang kalau pabrik kalau nanti ngertos tentang TV dong, mulane kalau wingi ini ketemu tiang-tiang teng mobil ketemu tiang. Pak, kalau kapan-kapan dudono pabrik pemotongan ayam. Lah wonten apa Gus? Nggih, kula kan wong ahli fikih, jadi pengen ngerti langsung ora ning TV tok. Nggih Gus, siap. Apa yo ora roh ora tau roh, tapi ora roh ning TV iki Mas. Jadi modele pitik itu udah digantungi. Terus mungkin ya di ejet ya. Mesin ya, tombol, terus sing maca bismillah sing sapa Mas? Sing nombol ta sing duwe? Cara kowe sing maca bismillah iku sing nombol apa sing duwe? Sing ngongkon misale bose iku misale bosmu iku aku. Ayo Mas, dimulai sing maca bismillah aku ta kowe? Sing nombol. Sing nombol. Kowe budang tak kongkon gak iso mikir kan pokoke. Terus takokane wong ya ono sing ngene iki Mas, Bang. Gus, iku pitike kan ribuan. Iku macane bismillah per 1 apa sitok wis cukup 2000. Cara kowe sing ditombol terus pitik muter, ujug-ujug kendase ra ono kabeh halal. Wong gambare iku pitike digantung ya, Pak. Iya, Pak Udi. Posisine pitike. Dene ana sing kerja niku aku critani, Kang, sing kerja ning pembantian ayam lho. Oh, coba pembantian kesane haram, oh penyembelihan. Kamu dhewe kan posisi ngene. Lah ya misale kepeksa, ya Gifat ya, kepeksa Pak alat potongnya itu memotong lewat unuk tadi lewat apa? Lewat apa gitu? Atau jedok ya? Apa terus? Opa besar apa? Jedok. Iku nak delok kaul sing mengatakan sing penting apa?
Hulkum mari putus. Makanya sebagian madzhab Syafi'i sebenarnya hulkum mari putus, sik kok ngarep, sik kok ngguri. Tapi yang menentang tadi problem kok ngguri itu bisa saja sebelum cara yang syariah tadi sudah mati. Injang Mas ya, kapan-kapan delok. Kowe mari rasuke men raruan, rasuke itu raruan. Tapi ki suge ya pola, tapi rasuke. Dadi sampe ngene iki sampe takdir Mas. Suge pola, pengen wayo macam-macam malah ngel-ngel wong. Tapi ora apa-apa nak wayo. Ndak potensinya itu mesti kena sing mesin-mesin lho, mesti kena ngarep. Itu udah sih putung apa tetep mau kena ngarep tok. Kita putung sing tulang nang TV tapi kula delok iki. Apa putungnya babak kedua, no? Ini kan lantai banget langsung, jadi hitungan detik. Putung kabeh. Yeah. Tapi tetap putung gitu. Iya, Putung. Nggih anten sing. Lah ya kok ngarep tak kok guri. Nggih. Nggih betul Mas Dini, Pak. Nak kok guri ku kesemper sik ya yakin ja. Sanging ladepe ra kober. Do keberatan haram do iman. Ya. Nguteke do kapitalis. Langsung sanging ladepe. Terus tak rai teng TV ku iku Mus, bar di sebelah yo kok ndase silang kabeh. Ya tentu takbir di kitab-kitab dulu iki Mas Batu udah ada yang sedetail mesin, tapi kita punya takbir tadi ada kaul yang mengatakan kalaupun lewat apa? Sido. Itu halal. Berarti itu kan lumayan agak dikias-kiasno. Soal bismillah gampang kan, dalam madzhab Syafi'i maca bismillah kan sunnah, tidak menjadi syarat sahnya apa? Penyembelih mau sunnah. Masih iso dinego lah maksudnya. Penting ngerti Mus. Masalah hukum itu sensitif ya, ketika ada pangeran makanya kalau yang seperti itu kamu harus menjawab menurut saya. Saya ulang lagi, harus kamu bilang. Jadi kalau Mustafa menurut saya kibat menurut. Karena kalau menurut cara Allah lan Rasulullah dia semua pendapat mesti bener jadi muni Allah dan justru muni Allah Rasul itu yang ngatasnamakan zat-zat yang sakral. Allah itu terlalu sakral. Rasulullah terlalu sakral. Terus kemudian ini tidak ada dalam sunnah Rasulullah. Rasulullah terlalu sakral. Umpama Nabi Sugeng apa gampang monis wong. Nabi itu orangnya sopan. Enggak gampang menvonis orang. Terus kowe sithik-sithik monis orang berdasar menurut Rasulullah. Rasulullah kelakuane ra koyo kowe, Bro. Kira-kira Nabi Muhammad Sugeng gampang monis orang apa enggak? Kira-kira saja. Enggak kan? Sekarang Nabi terwakili oleh figur-figur yang gampang monis orang atas nama Rasul. Kan sembrono. Makanya kalau yang seperti itu, makanya saya kalau ngaji berkali-kali bilang, nah cara aku itu lebih sopan, bukan ujub menonjolkan diri sendiri, karena tadi kalau ada potensi salah itu dikembalikan sama koilnya, sama yang ngomong. Tapi nak menurut Allah dan Rasul ini sakral kan nggak bisa diotak atik. Mulane mau misalnya aku gawe metode anak iki misbah yang ngomong, cara kula ngeten wesele sing akeh sing ngene-ngene. Ya menurut saya. Iso wae salah, bar diweseli akeh tambah bulet. Potensi. Ya ono sing terus kiai sufi kok Mustafa sufi. Cara kula niku weseli sithik mawon. Rasane boten pola. Bareng weseli sithik malah menutang wong terus perkarane kurang. Kan sama-sama potensinya kan sama-sama ada. Kok bojo lho, Mas. Bojo mbok longgar iku marai engkek apa marai syukur? Bojomu aja lek mari kasus pribadi. Misale iki ditakoki wong. Pak Mustafa kula niku pun rabi. Saene bojo kula tak longgar apa tak irit? Jawab iki. Mesti kiai ono sing loro, ono sing jenis sapi longgar ae sakit. Sing tok menawa aja mari nglama. Mesti gitu. Sedungane ora ono Qur'ane lho. Dengan kok apa kanan opo dengan ini nasihat nakalan mau salah terus muni kan angel dipraktek no pokoknya yang terukur gimana nasihat ada angel terukur mbahmu angel ayo mau mantep halal mau polling kok menang haram halal ya. Jadi kalau seperti itu kamu jangan mengatakan hadza hukmu wahi wa rasul. Anggap itu pendapat kamu. Karena potensi salahnya ada. Piye-piye nak diketok kongguri, bisa saja posisi hewan ini sudah mati. Kalaupun hidup disebut hidup yang sudah itiroriyah, hidup sing wis ora umume urip. Mau karek ngenteni mati.
Lah anak kewan ngono mbok hukumi halal kan yo aneh. Saiki misalnya ana wedhus bar mangan apa lek sing biasa kadang koyo nek naruh anu kadang ana kasus wedhus mangan iki lho telo sing aneh lho telo. Sing digo pati. Oh. Ya dilalah niku iku Pak Budi ana sing ra cocok terus dong. Wes kejet-kejet memang itu takok. Kus iki sembelah pombarno aduh. Kiai rampal di wedhus ngal-ngal. Tak sembelah iku jelas abune sabu bathang terus mesti mati di baro iku mesti. Ora sebelah eman ya, Mas. Aku yo ngono arek sing takok wong awam ya sebelah mana. Sing rada mondok bocah tok mondok kedunya. Terus konsisten selara konsisten. Karena tadi nak wis saiki ngene jajal, misale Mustofa tak hongkok-hongkok koti. Masih orang kena hulkom ambek mari iku. Wis kira-kira. Mbok jaduk ora. Ora. Dene doyan sate klathak mesti serajaduk. Mun ajajakno kula sing tak akadene berarti serajaduk. Lah kan wis setengah mati, Mus. Saiki nyembelih kewan urip apa nyembelih kewan setengah mati. Terus saiki nak di nggih Fuad. Pertanyaannya meneh ngeten. Kata Imam Qurtubi, saran saya kata Imam Qurtubi ini, saran saya kata beliau. Jangan pakai senjata yang berat. Nanti dia mati karena inhitot, karena ketekan. Jadi misalnya gini Ki Fuad ya, Ki Fuad yang belah pitet saya gak pedang samurai. Jadi saking tekanan apa? Kabutan, dia mati karena ketekan. Makanya itu seperti ini gak mungkin pendapatnya Allah be Rasul. Gini, aku saya takut jawab jujur ini masalah fikih, masalah wakiyah. Nak nyembelih pitik jagung mulai kene iku ilate dipeletno ora gitu. Nggih. Iya kan? Iku jarene kiaimu apa jarene Allah be Rasul? Gak jawab ya, butuh takut. Jare kiaimu. Ifat yo. Nak teng tayu. Nggih, pengalaman nek dianu nurut. Punya pengalaman. Oh, boten keng kiai. Iku wis ngelah. Nah nek dhewe-dhewe gak apa ngono. Ora kadang. Waduh, umume. Mboten nek daerahku mboten. Dhisik ku yo ana mutin anak-anak kok. Ora tegak ajaran anyar anak-anak. Biasa wae. Nak blurut blurut laut. Nah, seperti itu pendapat Kiai itu sama-sama ekstrim. Bener Ki Fuad tadi. Ilate ditokno Ki Fuad. Ditokno terus dicepet apa? Cucu. Kok ada pengalaman berarti. Alasannya khawatir blurut. Pokoknya bener Ki Fuad tadi itu hanya karena trauma ada kejadian apa gitu. Berarti pas disembelih gak kena ya mergo blurut. Terus wis mati kan. Ya mati ketekekan gitu. Tapi ya sama Ki Musbah ya, ada masalah ketika ditekek. Pasti ketekek. Ada juga loh ditekelnya nih. Jadi aku tahu Ramudin itu karena saking wedine. Gurungnya itu dicek-cek. Cek-cek kadang ngono kiai ini mbok pacahe ora roh. Pokoke sing dihormati kan dijawab ngomong aku. Mbah, nyembelihno sapa? Mbah iki lho manakipane Mustofa. Lah napa Mustofa manakipane lagi syukuran. Posisi jeneng. Sekian detik-detik bos. Terus bareng apa nyebutnya? Loh kok coba? Makanya potensinya itu sama. Kalau terlalu ditarik ilate terus dicepet ya. Ketekekan piye? Tapi nak dibaro jare takut apa? Rusuh. Nah seperti itu gak mungkin, gak mukhtalaf alaih. Kita harus mengatakan menurut saya. Karena jagani itu pasti tidak mujma'. Alaih ya sudah, nak versi keluarga sini biasa ngono nggih monggo, yang biasa kayak di Rembang ya monggo. Ya karena gak terbukti juga mesti gitu. Nyatane sak roh kula nggih, Pak. Yang tanpa di apa? Dicale tak delok. Berkali-kali aku delok ya gak masalah apa? Mesti ya ketok gurunge keketok, ilate ya ada posisinya, maksudnya gak ada perubahan. Iku sing kuwatir perubahan kan ngeten, saking wedine pitik iku frontal. Mbok terus kedelek kena. Ilate blur.
dados ilating. Lah iya, kan kuwatir sing tugel wilat. Tapi kan gak mesti juga. Gak mesti to, Rok. Ketok aku, Nek kula pengalaman kula ngeten sedaya dadi. oh, pengalaman mbok teket to maksudnya. Jepit. Lah jare sapa iso wae mati mergo mbok teket terus roh pedang. Wis iki bayangno kowe tak teket terus roh pedang. Iso kesemper ta ora kira. Lah ora pite sedurunge duwe apa sejarah sakit apa jantung. Sembrono Mustafa. Kan nak teng daerah Rembang gak lho ya. Nak kene ketok sepakat. Nak Magelang. Nggih, nggih. Nggih sampean gak? Lha Magelang tok silap. Sampai masa buka Pak Budi yo. Nak pitik gedhi tapi yo. Jago nak cilik do ora mergo reman kliru ala. Tak tuwiteri nang ndi ku mesti sing ati-ati ku nak pitik gedhi. Ayo Kifan, sare pitik wedok cilik dikono to rata-rata. Teng mriki ra. Masa ya cilik lah kono. Piye mesti nak cilik? Kan gene sampean nak gede apa nak khusus jago to? Mergo eman nak gak sah ya. Jago kan wedok benten. Nek dadi jago wedok benten. Jago kan babon benten. Bentene piye? Nek babon mboten tinggi, kepit mboten apa-apa. Ini praktek ayo saya. Ya pasti praktek. Saya takon. Saiki sesuk tak kon sing sugih-sugih sapa kae itu kepitik jago Mustofa sesuk. Kon nyembelih ngarepku, gak usah dipetek. Hasilé piye? Kono wit sesuk wit. Kono. Sembelih ning ngarepku, tanpa di petek. Hasilé piye? Wadah hasilnya normal. Anak normal. Ya kok dipangan gitu ya. Normal. Sini aku lek Lukman sapa neh lah sing sikoh-sikoh iku. Ya wis sesuk jajal. Sembrono. Maksud saya yang seperti itu nggak apa-apa dilakukan, tapi katakan saja dari kita. Ojo muni Allah lan ojo pepet tradisine kowe ngono kabeh terus seakan-akan iki sunnah Rasul. Itu berat kan. Berarti Allah Rasul terlalu sakral. Gak oleh kamu atasnamakan dalam hal-hal sing potensi ada khilaf. Kono khilaf berarti nyun sewu mesti ana potensi ada kesalahan. Kecuali misalnya harame zina mesti Allah Rasul. Harame maling mesti Allah Rasul. Tapi nak harame misalnya hal-hal sing mukhtalaf alaih. Nggih haram-haram sing napa? Mukhtalaf alaih. Nyembelih pitik kok napa? Kok napa kok? Jika nyembelih pitik nganggo mesin, terus kowe wong khusyuk, haram. Kono zaman Nabi nyembelih nganggo mesin bar saya. Semuanya haram ngatasnamano Kanjeng. Wis suwe nek zaman Nabi ora ono mesin. Zaman Nabi lah ora ana ayam potong. Gak trimo gak ono mesine, masuk ayam potong ya ora ono. Dadi sekarang ora mesine tok. Ayam potong. Sembrono. Bon fa'ilam tasati fa fi sabri alamat akroyu khairun nasir. Alhamdulillahil almizan wa muta'alaikum wa mablagha ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil almizan wa muta'alaikum wa mablagha ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil almizan wa muta'alaikum wa mablagha ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil almizan wa muta'alaikum wa mablagha ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil almizan wa muta'alaikum wa mablagha ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil almizan wa muta'alaikum wa mablagha ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil almizan wa muta'alaikum wa mablagha ridha zinatul arsh.